Sugeng siang lur, sugeng beban malih kalih kula Pak Rokim neng channel Rokim Vlog. Dulur-dulur iki ana neng Kabupaten Tulungagung. Panggonan iki jenenge antarane Desa Suruhan Lor karo Gading. Nah, sing etan kae Gading lur. Suasana persawahan neng kene lumayan ijo royo-royo. Sugeng siang lur, sugeng beban malih kalih kula Pak Rokim neng channel Rokim Vlog. Dulur-dulur iki ana neng Kabupaten Tulungagung. Panggonan iki jenenge antarane Desa Suruhan Lor karo Gading. Nah, sing etan kae Gading lur. Suasana persawahan neng kene lumayan ijo royo-royo. Tapi tas matun lah ki parine iki lur. Parine tas matun lur. Lah kae iki ana ning saetan lore Gunung Sepikul. Kae sing ketoke Gunung Sepikul. Dadi Gunung Kembar kuwi ana masuk ning wilayah kaya Watu Limo Trenggalek ya. Lek-lek ngono kuwi. Kayak watu apa jenenge Gunung Sepikule. Iki pas hawane enak panas lur. Tapi anginnya silu-silu atau banter. Senajan panas ki yo isis lur. Bang, nah, terus sing kae sing beluk kae Gunung Tanggul, kae ana ning Buireng lur, Kecamatan Besuki, Kabupaten Tulungagung. Terus kae sing rada mecah kae iki juga pantai apa jenenge? Wah, ketok kae. Suasanane silir-silir lur. Ki aku karo ngerokok sinambi ke video lur apa-apa to lur ya. Suasanane ngono kae alam pedesaane. Lah iki nek bocah liwat iki kae desa terpojok mojok ning kono macet ning kono kae mesti ki entek-entekan balik neh tapi yo omah ki apik-apik ning kono lur. Iki jam piro ana wong adan sing wadan mek kono tok kene urung ana wong adan lur. Kok gak kleru jam e. Kok gak koyo ning video kae. Jame kleru adan. Wis bener apa ora adan iki mau kok mek sitok kae lur. Nah, dadi sing luruse Gunung Tanggul kae iki Pasar Bandung lho, Pasar Bandung Tulungagung. Iki wong etek golek sandang pangan lho. Lah sing sisih kiwaku ki yo parine yo ijo royo-royo kae omah kae. Suasanane suasanane dukuh Gading kuwi. Ki melu Suruhan apa melu endi yo. Aku kok lali soalnya suwi ra liwat kene lho. Parine tas matun, banyune megung lho. Dikai bendera klewer-klewer.
kayak benderone abang gitu tengah kayak. Nah, kayak suasana ini ngelor ngono kayak. Lek kae iki Gunung Trenggalek lho. Gunung kae melu Gunung Trenggalek. Kayak gunung wilayah Trenggalek Gembleb kan. Gunung Lurah lore Sumberan Trenggalek ya lho. Suasanane ngono kae. Ning desa ki suasanane ngene iki lho. Kae danyangan desa Gombang kaya kuwi sing wit gedhi kaya danyangan desa Gombang. Nah, suasanane ngene iki lho, Lur. Kemau usum bocah sekolah mulih to. Wakeh sing nyabrang. Biasane sepi ya ini. Tapi kemau rada rame. Kamerane tak depne rono sing ben apa jenenge sing ben ketok sing kono lur. Suasana Pak Tani ning sawah. Iki mau pas rame to. Biasane iki sepi ya ini. Iki mau pas ketepaan kepiye iki. Biasane iki sepi. Bocah sekolah pada mulih kabeh. Biasane iki sepi ya men iki kok pas rame wong liwat. Kayak gunung kayak mau Gunung Trenggalek. Gunung kuwi ya munggah ning Gunung Wilis Banggan. Nah, kayak gununge apa jenenge gunung tanggule pucuke wis pedhot. Soale kono gedene sumber, pusate sumber. Gunung Tanggul biasane lek redengno ning latare mili bau wening. Nek diombe langsung kaya banyu aqua. Ya wis cukup sampe dhisik lur. Ke video dina iki. Sing videoku tak dongakno muga-muga dimurahne rezekine lan dipanjang umure. Teko sekitar desa Suran Lor karo Dukuh Gading Pak Rokim, Lagung nuwun.